duet sama aku. Mbak Mami Bintaos. Tani. Ora. Konon joget. Ayo, Mbak Mami Bintaos diaturke. Kok lanjutke tembang kangen bener.
bersama melodinya Indonesia.
Oke, terima kasih. Demikian satu lagu mengawali perjumpaan kita di siang hari ini. Silahkan. Jogja, Jogja. Aha, aha, aha. Masuk bro. Hai Nasrullah. Sini dong. Nah, ada saya. Spesial kagem keluarga besar saking Sambi Mucing mobil khusus Mas Arwo. Nggih, matur sembah nuwun rawuhipun mewakili keluarga besar Mas Sulyo. Keneng ngopo sikapmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku menting ke Mas Wanto, apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Yang di pojok jogetnya maju aja apa Bang? Ayo.
joget loh sekali-sekali. Mas Sarwo. Olah aku parane to. Apa iki satenane takdirku sing jawabe sliramu beda ati beda lambe. Sang rangge Mas Sarwo monggo lintang ing angkasa jogetnya di depan dong jogetnya gawe loro marang tresno sing jawabke sliramu ketok ati beda lambe. Pari basang rangge lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno. Lanjut masih Kojam Junior joget yo joget terus gantian bawa junior. Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu ketok ati beda lambe. Sang rangge lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno.